tetap di tempat Bapak Brigado, Pak Haji dan Bu Haji ini, karena kita segera akan memberikan wayang ya kepada Kiai Haji Ustadz Dr. Sri Setyo SH SPDI MSI, sekaligus menandai dimulainya acara wayang dakwah pada malam hari. Untuk itu kami mohon kehadiran Kiai Haji Dr. Sri Setyo untuk menerima simbolis wayang dari Bapak Haji Haris Juki, sekaligus menjadi dimulainya pagelaran wayang dakwah pada malam hari. Dan inilah Ustadz Sri Setyo yang sudah tidak asing lagi ternyata bagi warga Mojolaban. Ya, diserahkan oleh Bapak Haji Haris Juki dengan doa semoga pagelaran malam hari ini sukses hingga paripurna bersama musik Islami campur kaji Senopati Al-Falah dari Pondok Pesantren Al-Falah Baki Sukarjo. Dan malam hari ini lakon yang akan dibawakan adalah Semar Bangun Rumah Makan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiyaine Semar, Kiyaine Semar, menawa tak waspadake Kiyaine Semar, penggalihmu rada rengu, rada susah. Kiyaine Semar, Kiyaine Semar, jugarno anggonmu lagi mertopo, lagi nyuwun ngarsane Gusti Allah. Kiyaine Semar, Kiyaine Semar, begek sadulita hembel la haula wala quwata
illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ismoyo tulungon awakku iki Ismoyo. Iya ini Semar arep mlebu tahun baru. Kenapa Kiyaine Semar kok rada susah? Apa ijik duwe sanggeman Bank BRI? Upama aku duwe sanggeman tak nggo usaha, tak nggo modal, dinggo ngragati anggonku momong marang warga agung ana ing Karangkadempel. Anggonku susah ora mergo apa-apa, mergo kahanan saiki iki. Bencana alam ora saya mendro, malah saya ndodro. Ismoyo aku nyuwun marang Gusti Allah Kang Maha Kuwasa, muga-muga ning Karangkadempel lumebere warga agung ana ing Triagan Majalaban Sukoharjo pinaringan wilujeng slamet sedaya, dituhake saka wabah balak lan bencana. Kanthi donga Allahumma na'udzubika min jahdil balak taroki sakok waswil kodok wasamatatil a'da Allahumma. Iya ini Semar panci ya ngono kuwi sing dinarani wong urip ana ing alam donya kuwi amung budidaya. Kiyaine Semar ngendika menawa kahanan ujian bencana ora mendro malah ndodro kuwi ora mergo sapa-sapa ning mergo tumindake menungso dhewe. Gusti Allah ngendika dhaharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidinas. Rusak ing daratan lan lautan ora mergo sapa-sapa ning mergo tumindake menungso dhewe. Panguwasa amanah do dinggo barang rampasan karo wong tuwa loro wis ora bekti, sedekah padha disingkiri. Wong saiki wis ora do gelem rukun siji lan sijine. Mula saka kuwi Gusti Allah paring wabah balak lan bencana. Kula sing bener muni bina ilahi monggo sami wangsul wonten marginipun Gusti Allah. Oh iya Ismoyo nuli kanggo jejeke uripku kalawan aku kepengin bantu warga agung ana ing Karangkadempel. Aku dongakno aku ewang-ewang ana aku arep bangun restoran utawa bangun rumah makan. Mengkono Kiyaine Semar. Lah iya kosek tak genahke. Biasane angger ning ndi-ndi iki lakone iki Semar ki bangun kayangan. Lah kok beniki Semar bangun rumah makan iki kepiye Kiyaine Semar? Iki manut karo sing nanggap. Mergo wayangan ana ing akhir zaman iki nek ra nuruti karo sing nanggap iki lah ra payu. Timbangane taun baru bongko ning omah. Nek jine wis tak aturke wis apa-apa tak gawake saka pondok santren Al-Falah. Wah, ngendikane wis duwe son dhewe. Wah, nek jine yo kurang banter. Nek jine tak gawake son horeg
Dadi sak desa Triagan sak Kabupaten Sukoharjo gendong ireng kabeh. Sing mirsani sing mireng ora mung Triagan tok ning gen dimirengke ana ing alam akhirat disekseni para malaikat. Lan hajat-hajatku nggonku bakal bangun rumah makan iki ku bakal kasebadan. Amin Allahumma amin. Mengkono Kiyaine Semar iya Kiyaine Semar masalah bangun rumah makan kuwi gampang, sing penting di manajemen. Apa kuwi? Wayangan kok nganggo manajemen. Lah kok angel men ngono. Iya Kiyaine Semar. Mula nek kepengin anggonmu bangun resto rumah makan kuwi kok dadi rumah makan kang becik, laris, uga pelanggane akeh. Kang angka siji sing penting kuwi manajemen operasional. Apa kuwi? Kuwi sine siji sistem kang terstruktur kudu nganggo SOP, standar operasional. Kabeh tugas mulai saka pembukaan pelayanan hingga penutupan restoran. Lo restoran ki nek pengen laris aja mung tutup wae. Pelayanan 24 jam. Nek pengen laris meneh kulaan 100.000 dol 50.000. Oh. Siji niate dagang utawa usaha, loro ibadah. Oh, elok. Panci anggonku gawe resto ki ora mung tak nggo usaha supaya awakku sugih mandiri, ning sebagian saka hasil usaha kuwi kok bakal tak nggo bantu fakir miskin anak yatim. Kene ya wis ngeneke hitanan masal. Gandeng para yoga-yoga wis tuwa. Arep tak tetakke iki ya wis kepleh. Apa nek kuwi sing nabuh peking kuwi? Wah nek sing demung kuwi wong kono titrite wis dienggo wong papat. Lelenge ranjamak. Hapiye rabi pisan karo wong Wonogiri ra dadi ganti karo Kyai Sragen. Kasragen ora penak dijolke Boyolali. Rapati Gathuk dijolke meneh karo Kyai ana ing Rendeng. Ketoke iki ya ndeyang ning Triagan bocah kuwi. Ya seben, sing penting sregep anggone melu ngaji. Adungake muga-muga istiqomah. Amin Allahumma amin. Yo Kiyaine Semar. Nuli kang angka loro ya kuwi kang ditata teknologi. Mula nganggo sistem kasir utawa pos terintegrasi kanggo manajemen inventaris, pemesanan karo laporan keuangan. Biasane angger do buka warung, buka toko utawa usaha apa wae iki biasane nganggo manajemen tukang cukur. Lho kok iso ngono? Maksude kepiye? Kae pirsanono tukang cukur kae ana ing panggonan kang dienggo usaha ning buka ya dheweke dhewe. Sing nyaponi saponi dhewe, gaweane nyanyi dhewe, duwite tampa dhewe. Sing nanjake ya dheweke dhewe. Arumangsane nek kaya ngono kuwi sok nek mati arep ngubur dhewe. Oh iya. Dadi sedina rong dina, telung dina, seminggu, sesasi hasilnya piro iso dihitung, di manajemen, dibukukan. Mula menurut tuntunan agama Islam Gusti ngendika musamawat tubuh semua tercatat.
tercatat, tertulis. Dadi ora mung waton nganggo kepercayaan tok. Percaya kena ning perlu diteliti. Mengkono. Iya, Kyai Semar. Ya padha ae wayang kaya ngene iki. Wong wis sing tak percaya iki siji Ridho, loro Yuri kon nata wayang. Lah kok lakone keri. Nek ngono kan masalah. Wong garek mancal ndak lepas lah kok punta dewane karo combo keri. Untung sing keri mau wayange. Kudu sing jedor. Ya rada cepet kepiye meneh. Nuli kang angka 3 manajemen inventaris. Pantau stok bahan baku secara real time untuk menghindari kekurangan atau pemborosan. Oh ngono. Mula bener kudu stok bahan baku. Mergo jaman saiki ngerti-ngerti rego-rego do mundhak. Eneng permainan pasar. Ngerti-ngerti barang irane. Lah iya Kyai Semar. Nuli kang angka 4 dijaga kebersihan lan keamanane. Jaga kebersihan area makan, dapur, standar kesehatan, keselamatan bagi pembeli pelanggan ngono cara basane moncere. Iya. Nuli perangan kang angka 2 manajemen pelayanan. Pelayanan prima. Pelayanan sing nyenengake, gupuh lungguh suguh. Dadi nek golek karyawan ki sing ulate padhang, murah senyum gretek. Dadi aja ngantek karang kadremelku duwe restoran, duwe rumah makan ning pelayane ulate peteng. Wis ulate peteng wonge ireng. Oglangan. Oh mengkono. Iya Kyai Semar. Nuli digolekke pengalaman pelanggan. Mula sanajan to mung ngaturke unjukan daharan, kuwi nek ulate padhang, pelayane wis duwe pengalaman, insyaallah profesional, disenengi karo pelanggane. Allahumma. Iya. Nuli menu kang menarik, jaluk apa-apa ana, sego goreng ana, gule ana, sate ana, berbagai makanan sudah tersedia santap makan. Oh iya insyaallah wis komplit. Ning eling deling siji ling ra kena ana rumah makan nggonamu. Apa kuwi? Sate kambing balap. Lah kok ngono? Mergone jeguk alias rica-rica guguk. Biasane angger bar do mangan kuwi terus gembrobyos melet-melet padha kiwike. Oh, tadi cara manajemennya halal thayyiban. Iya. Nuli manajemen keuangan pemasaran uga di manajemen supaya rumah makan dadi kondang. Oh ngono. Iya, mula perlu sosialisasi. Ana ing rumah makan Resto ing Karangkadempel kuwi ku denengi rutinan pengajian, sholawatan. Nek perlu setahun pisan wayangan ngene iki apik. Mangger ngundang wayang dakwah 10 kali gratis sekali. Oh, kuwi ya manajemen kuwi. Iya, Kyai Semar. Ya. Matur nuwun. Menawa mengkono tak tunggu-tunggu pandongamu, panjurung dongamu. Ismaya. Ya Kyai Semar tak dongane Allahumma rzuqni rizqan wasi'an
halalan thayyiban mubarokan ya qawi ya aziz qawina wal muslimin ya ya rozak warzuqna wal muslimin Allahumma tak suwunke maring Gusti Allah resto rumah makan Karangka Dempel wabil khusus resto Mbah Wongso bar pengajian niku kondang laris badine akeh berkah donya akhirat amin Allahumma amin. Wis ngono Kyai Semar ayo enggal-enggal dibangun rumah makan niku mau Kyai Semar Kyai Semar.
lumembak mbak lumembak ombak ing segara lumut ambreng awet to denceng-dencengan kaya seng-seng Koko Prabu Baladewa putrangku Nger Samba Setyaki lan Anoman monggo Koko Prabu langkung rumiyin kula lan sami munjuk syukur alhamdulillahirabbil alamin wonten ngarsa dalem Gusti Allah taala awit ngantos wekdal kalodhangan menika kula lan sami tasih kepareng makempal manunggal silaturahmi wonten ing Dwarawati menika Koko Prabu dene ingkang mongko kalih selawat salam mugi katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo menggah syafaatipun benjang wonten ing dalem yaumil kiamah amin Allahumma Duh putraku Nger bocah bagus Samba kepenakno anggonmu sowan ya Nger. Oh nggih Rama matur nuwun sungkem pangabekti kula mugi konjuk dumateng Rama Prabu inipun putra inipun sowan tansah manggih rahayu kawrijengan pun putra nyuwun donga pamuji mugi-mugi pun putra dadosa putra ingkang saleh aling kederajatan kepangkatan karjen kamulyan donya akhiratipun Rama Prabu iya nggih wis Rama dongakake lan tak tampa sungkem pangabektimu muga-muga putraku Samba lumebere putra-putra kang padha seba ana ing resto Mbah Wangsa iki kabeh dadi bocah saleh-salehah ngalim-ngalimah kederajatan kepangkatan karjen kamulyan donya akhirate amin Allahumma amin nggih Rama matur nuwun mugi donganipun Rama Prabu ndayani dados jimat paripe dhateng pun putra pun Samba Rama Prabu iya nggih kepenakno ya nggih nggih Rama Prabu Duh Koko Prabu Baladewa pun sekecakaken anggenipun lelenggahan Koko Prabu iya Yayi Pratakwana ing negara Dwarawati sak laku-laku kuleridane Gusti Allah kang Maha Kuwasa sak laku-lakuku tansah ridane Gusti Allah Subhanahu wa taala Yayi mung pandongaku wae muga-muga Yayi Prabu Kresna lumebere warga agung ana ing resto Mbah Wangsa lumebere warga agung Triagan Majalaban Sukoharjo dongake muga-muga kabeh pinaringan umur panjang amin sehat wal afiat lancar rezekine sukses usahane soleh-solehah putra keturunane swarga sok ben panggonane Allahumma amin matur nuwun Koko Prabu yen sewu ampun banter-banter Koko Prabu lah mergone rung entuk wedang jero iki mau tak gumbengok iki supaya gen rada lancar anggonku ndongake
Oh nggih. Matur nuwun Koko Prabu. Setyaki kelan Anoman kepenakno anggonmu lungguh. Nggih, sinuwun matur nuwun. Nggih, sinuwun matur nuwun. Nyuwun sewu Koko Prabu, janur gunung Kadingaren. Koko Prabu tindak wonten ing negari Dwarawati. Nika estunipun enten hajat menapa Koko Prabu? Begini ya Ki. Prataku ana ing negara Dwarawati kang sepisan tuwi kawijengane Yayi Prabu Kresna lumebere warga agung rumah makan Mbah Wangsa, lumebere warga agung Triagan Sukoharjo. Iki muga-muga tansah wilujeng slamet sehat walafiat ora eneng rubeda apa. Inggih. Alhamdulillah sedaya sami sehat walafiat Koko Prabu, Koko Prabu. Dene kamangka loro prataku ana ing negara Dwarawati iki nyambung tali silaturahim. Silah ki nyambung, rahim ki pasedu. Derek dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad paring sabda man sarahu ayub sato ngalahi rizquhu au yang sa'afi asarihi fayasir rahimahu. Maknanipun kados pundi Koko Prabu? Sapa wong kang seneng silaturahmi ing mengkone bakal ginanjar dawa umure, loro tambah rezekine, telu tambah sedulure, papat tambah ngilmune. Mekaten Koko Prabu. Iya ya iki. Nuli kang angka 3. Prataku ana ing negara Dwarawati iki ngajak maring Yayi Kresna tilik warga agung Ngamarta. Kang wektu iki warga agung Ngamarta lagi kena turida, kena ujian, bencana ora mendhok malah saya ndadra. Kamangka wektu iki lagi arep pergantian tahun baru Masehi. Kudune tahun baru Masehi iki kan siji ngendikane Rasulullah iki tamning khomsan qabla khomsin jaganen 5 perkara sadurunge ketekan 5 perkara. Jaganen masa mudamu sadurunge ketekan masa tuamu. Kudune warga agung Ngamarta kuwi tak nom-nom cancut tali wanda, ngudi agama, ngudi ilmu kanggo bekal urip slamet donya slamet akhirat. Ngono kudune. Lah piye? Bocah nom-noman Ngamarta kuwi saiki malah senenge dolanan HP. Ngeslot. Ya. Kandhan-kandhanane baku Ngamarta iki rada angel kuwi. Apane ana bawat Ngamarta kuwi wong genah banjir iki wis genah. Sing marake banjir iki tumindake menungso mergo ora cerak ora syukur karo sing kuwasa. Kabeh kayu do keli malah sing pangarsa praja ngendika yen kayu kuwi mergo longsor terus ketuk banyu dadi keli. Ya apa eneng wong kayu kok glondongan wis grajen. Wis dikai nomor ukurane padha. Delalah kwitansinya wis tulisane lunas ki. Lha dadi masalah. Oh nggih, Koko Prabu. Nuri kang angka 2 sikataka qabla sakomika jaganen sehatmu sadurunge lara. Wong lara ki mergane wonge ora sehat, ngono lho ya. Betul. Tuh, rak ling bumi bingung kae. Wong lara ki mergo wonge ora sehat. Nek kepengin sehat siji aja mangan sadurunge ngeleh. Ha iki buktine ora ngeleh senenge yo entek.
Lerenono sadurunge kuwaregen wong sedina poso krungu adzan. Wah, buka kabeh, dombe kabeh dipangan. Lah kasujud gumoh. Oh ngaten. Wong loro ki penyebabnya siji pola pikir, loro pola makan, telu pola tidur, papat pola hidup, lima kokean pola. Wong tanggane tuku kudu anyar kok mencep. Padha-padha ituke plastike kok jek tekon nggone tanggane nggonmu isine apa? Kula aturi pirsa ibu-ibu nggih, Bu. Plastik jenengan kalih plastike yoga kalih plastike mubarek wae isine padha. Ngoten nggih. Kok ijek tekon nggonmu isine apa ku sing lara dudu awake, sing lara jero ini mergo nggih penyakit iri. Serai drengki. Wong ki anggere duwe penyakit hati iri serai drengki, kuwi ibarate kaya ban motor mburi koyak ban ngarep. Ngantek botak ra kecekel. Oh ngaten. Nuli kang angka 3 ngendikane Rasulullah wangginaka qabla fakrika. Jaganen bandamu sugihmu sadurunge dadi wong miskin. Sugih ki ora kudu sugih bondo, sugih hati, sugih ngamal, sugih kanca. Tenang ning pikiran. Mula mumpung bandane akeh, mumpung bandane nglumpuk, dinggo sedekah, nggo bantu fakir miskin, anak yatim, aja tok dipet wae. Nek perlu dekmu akeh dum-dum men ngono. Tur biasane rondo-rondo kuwi kek 20 seneng kuwi. Lah niki mengke mboten ngedong den mergone dompete keri. Oh ngaten. Ngaten Bapak Prabu. Iya. Nuli kang angka 4 wa farohoka qabla suglika, jaga lapangmu sebelum sempit. Sing nomor 5 wa hayataka qabla mautika, jaganen mumpung ijek do urip sadurunge ketekan pati. Mula dieling-eling wong urip ki terbatas. Mula ya kudu nggo ibadah, nggo nyambut gawe, nggo srawung, dinggo budaya, dinggo seni, gen slamet uripe donya ngakhirate. Allahumma amin. Wong urip sing netral, sing longgar, beda kena penting rukun NKRI, harga mati, Pancasila sakti, la ilaha illallah, tidak boleh diganti. Contohnya teriakan rumah Mbah Wongso niki, tepuk tangan rumah Mbah Wongso. Ya eneng sing nggih pendapat malam tahun baru pengajian wayangan haram ya eneng. Nek kanggo ku sing penting positif, kuwi ora apa-apa. Nek ngoten nggih lho. Lagi nek tahun baru mu balik ra metu, dalang ra metu ya ora metu ngopo. Kamu kok bojone ning omah menstruasi. Apa ada sekira kuwi? Manten anyar neng omah kok denger-denger kerokan karo glegeken. Kabut. Manten anyar ya wis ben manten anyar. Saiki manten lawas melanjutkan bekerja, berkarya, mencari harta, mencari pahala. Ra ngoten. Nggih, Pak. Parabi kok jur kikuk. Babu, Pak. Mesake bojomu. Nek bojomu suwe-suwe iki ora klebon agama lho. Suwe-suwe klambine mung ngene iki tok. Dasaran karo kerokan ngene iki. Kok sapa kowe nek kowe? Dadi iki lho. Malah eneng sing frustasi. Golek gawean angel, rezeki angel. Apa-apa angel. Terus turun dalan dadi kaya ngene iki ya bener. Kaya caburi RRI. Kaya begenggek. Gila iki. Aku nang kok Prabu ya sewu. Iki rumah makan syar'i kok jenengan beto begenggek.
Ora, ya tokke. Gen apa? Gen ora nular kene. Nak ngoten nggih, Lur. Kajenge mriki bersih. Ya kuat imane, kuat mentale, kuat ngajine. Oh nggih, Koko Prabu. Riyen Koko Prabu. Riyen. Kosek Yai. Siji kan. Mula momen tahun baru ki sing penting apa? Sing penting kaya sing diaturke Kanjeng Nabi Muhammad, mangkana yaumuhu khairum min amsihi fa huwa rabbikun. Sing sapa wonge dina iki luwih becik timbangane gek ini kuwi termasuk wong sing untung. Wa man kana yaumuhu misla amsihi fa huwa maghbunun. Nek dina iki karo dina sesuk kok padha kuwi rugi. Dina gek ini rung ibadah iki ora gelem ibadah kuwi rugi. Sing paling becik wa man kana yaumuhu sarum min amsihi fa huwa mal'unun. Lah iki cilaka. Sing paling becik nomor 1 kuwi mau. Dina iki kudu luwih becik timbangane gek ini. Ngoten nggih, Lur? Oh, mula rumah makan Mbak Wongso ini semakin tingkatnya besar. Gek ini tahun gek ini sholawatan busehah walafiyah. Iki gilirane Pak Setio. Sesuk mbuh iki. Tahun sesuk rung genah iki. Dadi para yoga jadi jagake iki. Gentenan jalan ya pirang-pirang keneng Mbah Yai Ibrahim, Mariono Ibrahim, eneng Mas Alfian, eneng Mas Boim, eneng Mas Kojel, eneng dalang apik dhewe, dalang pengging. Gaene ngedoli wayang. Wong dhewe-dhewe nek dina iki luwih becik timbane gek iki termasuk wong untung. Ning nek dina iki karo gek iki padha rugi. Ning nek dina iki kok malah elek, gek iki sregep ngaji, sregep sedekah, kok saiki malah maksiate saya ndodro. Wah, iki termasuk cilaka ya iki. Oh nggih, matur nuwun Koko Prabu, matur nuwun. Iya ya iki. Kuwi dienggo muhasabah tahun baru kuwi. Oh nggih, matur nuwun Koko Prabu, Koko Prabu. Piye ya iki? Kira-kira piye? Yai Prabu tak derekke